jeneng kulo. Ayo senggak itu. Lah. Kowe ngono to. Mambu keong ngono kalo. Mambu keong. Kulo ki tak jikoki simburine lho Mas. Yo panten Purwakanthi ki nek lo ki yo tibane yo lo. Oh ya tibane oh nek u ya u. Iya iya. Glali aja lali. Lal. Wis ora cetok ngene iki. Nek lo ki ya lo nek li ya anu. Lo. Nah, coba aku tak pengen ngrungokke swantenmu Yayi mumpung katenggalan daripun Pak Carik. Mugi enggak ngresepi pasugatan Kandi Martika monggo. Nggih. Ayo Sri Lamung kok tak sing enggak genti ya iki monggo. Ali. Ali. Niki sole kula. La. Aku tak seneng gak ya Yayi monggo. Kula mboten melu. Lho sing mburi Mas, nggih kersa nyenggaki lho. Menika bapak-bapak among rawuh kae lho Mas. Ya. Lho. Iga dua lolo lole yen yen tadi loro kelo lah sedirin Mas cau mampir Mas mboten nok. Cih. Oh, budaya sing sih diuri-uri ning Dayu iki sing kalaksanan. Heeh. Wong penyanyi Bapak Sutarman iki kagungan apa ki pradonga utawa kagungan gamelan. Ngaten. Oh, saben dina gladene dulur-dulur kene. Oh, ya penyanyi kaya penyanyi Pak Parji ki lho no. Ya to? Nggih, Mas. Wah, kono sok yo ngemseni, sok bunang penerus. Oh, ngaten. Ning iman sayange nek kang nek kanggo tanggapan no. Pripun? Blangkon iki sesak kurang gede sithik ngono lho ya. Iyalah. Nggih, monggo nglaluri budaya Jawi. Tekan ngendi, Cahyu? Ketok. Ketok ketoken hus kok kemole ta Mas sing endang iki nah, cak ra omah kuwi Mas kandane kok ngerti nggo namu ki mumet sih ya. Kayak jer ngombang ngombe putrek wae iki ora ya lah putrek ku tak perdosis piye ayo sir kukir samplek takon ngombe pisan kayak wis nang ngrasake kemolo nganti anti Mbak Asih kapan rapi rapi ki opo rapi ki tunggale cucur ki lho kira ya ta cucur sing sok nggo sarapan kae ya Mas nah kira serabi nggih monggo serabi ki sing mbok nggo iki nah aku klambi nggih Bapak Ibu sekalian mbok menawi mangke
wonten keprananipun keremenanipun mangke nggih. Malah kepala saged kagem nyaketipun anggenipun sami kekadangan. Mbak Asih menika tasih senggel, Mas Rilo mangke nyun tulung nggih Pak Parji, Pak Kasno menawi kepareng badhe ngersakaken mantu elek-elek. Kok tawa-tawa kita Mas. Nek cocok kan ya pira wene to Yayi, Yayi. Aja tawa-tawa. Apa aku tak goleke congkok pindhane Pak Rahmat wae nek Pak Rahmat ya Yayi. Wis ora cetha malah ora prayoga. Ayo menika tasih senggel Bapak Ibu Mbak Asih. Pak Carik badhe kundur. Kundur Pak Carik. Dirakaken monggo ngatos-atos. Mangke pun midhangetaken. Wonten Jawi ali-alinipun. Monggo Yayi ditutuke dirampungke Mbak Asih. Yen Bali yen bali bejo kulo nyarengi kunduripun yanipun Bapak Carik nggih monggo wilujeng kundur nderaken sugeng tindak ing sedayanipun menika gendho Asih ali-ali dados yonek garapane Mas Hirwi jan iso pleng kaya gamelan tenan iki padha karo kagungane mlianipun Bapak Tarman kok ya kapan kok nek wis kundur tenan kek yo bareng-bareng derek gladen yo babakan apa-apa ora sadi antu-antu gitu kowe engko arep arep Mas yo ora aku wis dadi kepenginku pokoke nek kelakon kundur tenan yo engko bareng-bareng ning kono kek gladen Mas Warji mangke kula pun aturi mboten apa-apa. Pokoknya sih penting. Kula mangke keplok nggih mboten. Ya, mungkin garing-garing penggalih. Kowe ngopo kowe? Kowe, kowe. Mbak Asih keplok. Kowe ngapa ni? Oh, sing nyegaki. Wiraswara. Kowe oh, ya ngulur kabel. Kowe ora ngewangi sah-sah wae. Nggih. Terus pundi Pak Kasno napa sampun kundur, Bapak? Dereng nggih. Nggih. Monggo, nggih. Donga pangestunipun kewala.
nggih. Wong yo kabeh mono ki dewi-dewi cak-cakane yo Yayi. Muga-muga ora saiki kepilih ya to. Nggih, kapitados pinengko Bapak Kapolri, pokoke kuat pokoke kudu ya. Bali desa, bangun desa ngono ka lho, Nak. Iki programe ketoke kaya penyanyi Pak Tarman mangkono. Bahkanipun ngajengaken anggenipun momong tiyang sepuhipun. Ngopeni ngono ka lho, Nak. Kan wolak-waliking kan ngono to ya nek dhisik ki awake dhisik gula wentah bapak ibune, awake dhewe kudu bali utawa apa jebul ora ya, ngerti ra kowe? Nek bali ki apa jebul ora jebul? Heh, ayo. Koprol. Oh alah, coba apa? Ya, nek pembian itu sedupeni, terus gue genti balas yo, talah gue dari SD pura lulus kono. Oh pantesan deh, podor aku nek ngono. Oh lah yo paut gue sekerti tis ritis rai. Eh Yayi, ali-ali menikah mau panjunan pun saking keluarga Titang. Kinten keluarga Pak Wagino, nyatane bareng diungelke ya to. Kabeh malu keplok-keplok sinuman ya mangkono. Ayo, engko gek wangelu wangsul dateng kadang-kadangane man. Oh nggih, matur nuwun Pakde. Ayo dirampungke sik nok. Anu. Pilihanku mirip batiru. Awak dhewe kelakon tas seneh. Tas tenan ning waladan dayu kene. Pripun, Mas? Duh, panyune abot-abot awrat-awrat estu. Nggih. Ki umpama nggelar ya ibarate karawitan tenan ya awake dhewe ya saguh. Tundone iki ya iso nyembadani. Nyuwun ladrang pamuji kalajengaken lancaran pikat manuk. Ngagemipun bawani nggih. Ngajengipun dipun bawani. Saking Pak E Mas Amir, oh nggih Pak E Mas Amri, katur sedaya among rawuh, nggih semoga dipun nikmati kanthi lejeh-lejeh, monggo. Oh ngeten, Nok, ingkang ngersakaken menika Pak E Amri iki jebulane penyanyi Pak Rahmat. Oh ngeten. Piyayine ya budaya kok, Nok. Mangke nyuwun berkahe bawa Mbak Peter. Oh Pak Rahmat ki tenan, Nok, pokoke bawa ya oke pokoke. Apa meneh iki kek Mas Rilo iki lho. Wah, lha sepi tenan iki. Apa-apa iso ora baleke. Ayo dirampungke sik, monggo. Anu pilihanku. Ya. Ya.